Gedang neng ndi ngene iki. Iki nek godhong gedang apik-apik to. Tak golek ning kono wis aku. Kenapa, Bu? Iki lho, Nduk, golek godhong gedang. Emang apa? Gawe lontong. Nggih, Pun. Monggo nggih. Iya ya, Nduk, ya. Lho, iki wis apik enak, nek gelontong enak iki ketoke. Ayo. Cukup iki gelontong yo sak panas-panas sik. Lah yo kuwi wong iki wis dalan sik mimpin ngembong. Oh, wong ning liyane akeh. Iki ra sopan santun. Wis duwe salah, ora gelem ngakoni lek salah. Ngono kuwi, aturane sapa ngono kuwi jajal. Ayo wis dalan umum jadi mimpin godhong gedang ning dalan. Kaya ono ae. Lah wis tinggal ae wong ngono kuwi. Enten apa, Bu? Iki lho, Nduk. Ora wae ra duwe aturan. Isuk mau iki mari nglindes godhong gedangku sing tak gelontong lho, Nduk. Padahal tak pepe ndek kono iku lho, Nduk. Mangkane to, dadi arek iki kudu sopan karo wong tuwa. Sing luwih. Liwat kudu amit, basane kudu sing apik. Ndan njaluk sepuro. Kudu dadi arek sing durhaka. Kata kula sampun wis potong itu kanjana kula nyuwun ngapunten. Nggih kula nyuwun ngapunten Bu.